من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Meneruskan pembahasan kitab Sittud Durar min usuli ahli al-athar, pokok ingkang nomor 3 inggih menika ittiba'ul kitab was sunnah ala fahmi as-salafi as-salih, termasuk pokok dari pokok-pokok ajaran Ahlus Sunnah, mutiara yang ditinggalkan oleh pendahulu kita dalam mengikuti Al-Quran dan Sunnah tidak dipahami dengan pahami karepe dewe-dewe, tapi dipahami dengan pemahaman para salaf, as-salafus saleh. Terakhir kita sampun maos dawuhipun Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala an, ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Sing dimaksud dening Abdullah bin Mas'ud, al-muslimun ora sembarang kaum muslimin. Ning sing dimaksud kali al-muslimun, sing dimaksud dening Abdullah bin Mas'ud kalimanipun al-muslimun adalah as-sahabah ridwanullahi ta'ala alaihim. Ugi sampun kita waos menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala, pilih kunci sing ora kena ditinggalne ing dalem gayuh ridane Allah. Menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah taala wonten ing surat At-Taubah ayat ingkang nomor 700 ingkang isinipun isi wasabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan. Wasabiqun pendahulu al awwalun sing dhisik, minal muhajirin saking kalangan muhajirin, wal ansar lan kalangan ansar, walladzina tabauhum bi ihsan lan sing ngetut mbureni muhajirin ngetut mbureni ansar bi ihsan kanthi cara sing sae. Diarani sae ing dalem ngetut mbureni ora megur elon-elon. Tadi diarani ngetut mbureni sing sae, lek ngetut mbureni yo njaba teko temekane jero. Mboten namung sepintas lalu, tapi mengikuti jeblos teko jerone intil-intil. Nggih, dadi ora mekur sekedar kantil ning mancep teko jerone intil-intil nggone mengikuti para sahabat. Hingga ini Allah Ta'ala dawuh walladzina tabauhum bi ihsan, lan yang mengikuti mereka dengan baik. Allah Ta'ala paring jaminan radhiyallahu anhum, Allah ridho saking tiang-tiang kala wau. Sinten sedayane, ya muhajirin ya ansar,
Wong diarani sedayane ya sinten kemawon sing mengikuti mereka dengan baik. Sehingga ini ora ana cara kangge wong sing teko mburi kaya awake dhewe niki, kecuali namung siji carane. Bab dadi muhajirin ya tangeh dan lamun, wis bar lek hijrah. Mekah wis dadi negeri Islam. Nggih, kon dadi ansor ya tangeh dan lamun. Nah nyapa? Hijrah wis entek, ansore ya wis bar. Sehingga ini kangge wong sing buri-buri ngeten iki jembare rahmati Allah dawane nggih ombone Allah taala sik paring kesempatan nggih menika dadi pengikut penderek muhajirin dan ansor dengan baik ya, yaitu memahami agama ini, memahami Al-Qur'an dan Sunnah dan mengamalkannya, meyakini apa yang ada di dalamnya, melaksanakan perintah-perintahnya. Nah, ya, dengan baik. Wallahu taala alam. Faqad mungkin waqad lan yakti temen ja'a wastaqa tahdidu zamani salaf. Pembatasan zaman salaf. Alladzina inggih menika tiang-tiang ingkang la tajuzu boten pareng kangge awake dhewe mukhalafatuhum nyulayani mereka biihdasi fahmin kelawan ngenek nih pemahaman baru lam yafhamuhu sing para salaf dereng memahaminya fi hadisi Ibni Mas'ud ing dalam hadisipun Abdullah bin Mas'ud. Jadi siapa yang dimaksud as-sabiqun al-awwalun ini sudah ada pembatasannya sebagaimana dalam hadis Abdullah bin Mas'ud. Qala Rasulullah SAW mengenai hadis bin Mas'ud, pilih Nabi SAW paring dawuh khairun nas apik-apike menungso. Korni generasi ningsun, generasi Rasulullah, mereka yang hidup sezaman dengan Rasulullah, itulah generasi terbaik. Baiknya generasi kembali kepada siapa pembimbingnya. Pembimbingin yang Nabi mesti generasi terbaik. Ngawake dhewe sing dibimbing sapa, sing bimbing sapa. Ora mungkin kon dadi generasi terbaik. Tapi supaya iso dadi generasi terbaik mengikuti generasi terbaik. Suma sak banjure alladzina wong-wong sing yalunahum datang setelah mereka. Yaitu tabi'in. Summa sabanjuri alladzina yalunahum generasi datang setelah mereka tabi'in. Summa sabanjuri yaji'u bakal teko sapa sing teko kaumun sawijine kaum niki kaum sing guring-guri tasbiku biasa disii syahadatuhum persaksiane syahadatu akhadihim persaksiannya mereka yaminahu akan sumpahnya wa yaminuhu lan sumpahi syahadatuhu ing saksine. Artinya umat belakangan itu terlalu banyak notabene yang umat ahli bersaksi, duduk saksi ahli gitu lagi. Ahli bersaksi janji bayaran ya siap jadi saksi walaupun tengonggon tinguk ora ngerti apa sing disakseni. Ini bahaya. Ya begitulah orang belakangan. Adapun saksi yang sebenar-benarnya saksi ahli adalah seperti yang disebutkan Rasul dalam hadis yang sahih. Jeung Nabi niku tanglet dumateng tiyang sing pengin dadi saksi. Pitakone napa? Ra'aitas syams, kowe nyawang srengenge. Nggih. Ala misliha fasyad. Lek kowe pengin dadi saksi, kowe oleh dadi saksi syarate. Lek kowe dadi saksi marang perkara sing tok sekseni, ngertimu marang perkara sing tok sekseni padha karo ngertimu nyang matahari. Berarti tenanan apa lek mboten ngerti? Tenanan, pol, paham, saestu padang turun jinglang. Ya, umat belakangan iki mboten. Janji bayaran ya siap dadi saksi ta nggih. Nah, apa meneh dadekne komisaris langsung siap dadi saksi. Kita terusaken.
Qala al-Imam Abdul Hamid Ibnu Badus. Nah, dawuh sapa al-Imam Abdul Hamid bin Badis rahimahullah, al-Islam utawi Islam innama angin pestine Islam iku fi kitabillah ing dalam Al-Qur'an wa sunnati Rasulillah lan ing dalam sunai Rasulullah wa ma kana alaihi salafuha wa ma lan menapa kana ingkang ana alaihi atas ma salafuha leluhure. Ya, jadi Islam adalah apa yang ada dalam Al-Quran, apa yang ada dalam sunnah, dan apa yang sudah diamalkan oleh leluhurnya kaum muslimin. Siapa leluhurnya kaum muslimin? Siapa leluhurnya kaum muslimin? Ya, Nabi dan para sahabat itulah leluhur kaum muslimin. Aja sampai keliru lho nggih. Leluhurku sapa sing ora tau cewek animisme, dinamisme, kuwi keliru, kuwi duduk leluhurmu. Leluhurnya kaum muslimin adalah Nabi, para sahabat, tabi'ut tabi'in. Itulah leluhurnya kita. Ya, dan kita tidak akan benar di dalam beragama kecuali mengikuti leluhur kita, napak tilas. Ya, demikian. Min ahli al-quruni ats-tsalatsah, saking mereka yang hidup di 3 generasi ats-tsalatsah ingkang 3, al-masyhudi ingkang sampun mendapatkan rekomendasi lahum kangge 3 generasi kala wau bil khairiyah apike. Generasi liyane ora ana jaminan. Generasi yang terjamin baiknya dan pasti baiknya adalah generasi 3 generasi utama. Ala lisani as-sadiqi al-masduq, berdasarkan lisan Nabi Muhammad as-sadiq yang jujur, al-masduq yang dibenarkan oleh Rasulullah dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam firman-Nya, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa malan ora yantiku ngucap sapa jeneng Nabi iku anil hawa, budale teko nafsu mboten. In huwa ora ana sing didhawuhi Kanjeng Nabi illa kejaba wahyun, saderma wahyu yuha sing disampaikne dhateng Kanjeng Nabi. Jadi apa yang disampaikan Rasul itu sekedar wahyu dari Allah Azza wa Jalla. Kita terusaken. Walihada krono iku walihadal asli lan kangge pondasi menika pokok niki. Apa itu? Mengikuti Al-Qur'an dan sunnah mak plek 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 ing dalam memahamine padha karo pemahamane para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in. Adillatun ana beberapa dalil minal kitab saking Al-Qur'an was sunnati lan sunnah. Jadi ahli sunnah niku ngeten iki. Ora kok asmuni lek nyampe ning ilmu ning kudu enek dalile. Sing penting niku digawa dhateng dalil umat niku. Ya. Minha ing antawisipun qaulullah ta'ala, dawuhipun Allah Azza wa Jalla. Wonten ing surat An-Nisa ayat nomor 115. Surat An-Nisa 115. Isinipun dawuh, wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman lan sapa ae, sapa ae ya katemo ya katijan ya katirin, sapa ae ya si Suto Sinoyo si Dadap si Waru, sapa ae ya walaupun Ngabdullah ya Ngabdurrahman ya Ngabdullah Rahim ya Abdulillah, sinten kemawon. Nggih, waman lan sapane wonge yusyakiki rasulah sing nentang rasul. Nggih, bahaya nggih, bahaya. Mim ba'di sak sampune mata bayana jelas lan pertelane
lahu kang gini piyambake napa sing jelas al huda pituduh petunjuk itu. Orang yang menentang Rasul setelah jelasnya petunjuk itu, ya, nah, ya cukup itu. Wayatabi lan dewe ngikuti ghaira sabilil mukminin, dalane liyane kaum mukminin, liyane dalane kaum mukminin. Wegah nipak dalane kaum mukmin wegah. Demenane nipak dalane begengge, demenane nipak dalane para tukang ahli main dadu kelutuk lan sak piturute, demenane nipak dalane ahli animisme dinamisme sing ora tau nyuwun sewu cewek. Kan itu maunya mereka. Nah, sudah menentang Rasul yang diikuti bukan jalannya kaum mukminin. Kula badhe tanglet. Mukminin sing dimaksud wonten ayat menika sinten, Mbak? Aku takon lho wong senggreng, masa ora dijawab. Para sahabat. Kenapa? Karena mereka lah yang ada ketika ayat ini turun. Ya. Sudah menentang Rasul, nggak mau mengikuti jalannya para sahabat. Ini wis gandengan nih. Ya. Nah, lek tunduk patuh datang Rasul mesti mengikuti jalannya sahabat. Lek nentang Rasul ya tangih lamun gelem doyan mengikuti dalane sahabat. Sing diikuti nggih niku wau, sing penggayane nyadran, sing penggayane sesajen nggih ngoten niku wau. Bahkan diarani lek ngono ki termasuk kearifan budaya setempat. Masya Allah. Ya, demikian. Artinya manusia ini dibawa kepada kedangkalan berpikir dan kemunduran di dalam bersosial. Kan itu kemunduran dalam bersosial dan beragama. Ya, demikian. Kita teruskan. Allah Ta'ala paling ancaman. Ancamannya nopo? Nuwalihi bakal sun plengos nih matawalanya ngendi kuno pengine melengos. Jadi ora kok dicedhek nih teng petunjuk mboten. Ning semakin didoh nih sak siri sak karepe sak senenge. Bahaya nggih. Wong niku lek mau diparingi sukses ing dalam membatalkan kajian, mengorak ngarit masjid iki bahaya. Lah nyapa? Iku mesti ndak genah menungsane. Lah nyapa? Lah niki wong nuwalihi matawalla. Sun bakal plengosne nyang ndi sasire kono. Arepe bancaan karo wong Kristen ning gerejane pas hari Natal monggo silahkan, nyatane ya iso. Ning kon lungguh bareng karo ahli sunnah, nggih, salat bareng karo ahli sunnah, kira-kira bokonge kira-kira lincip gerisenan apa meneh kok lungguh ngrungokne pengajian bae angel. Lah ya apa? Nasih senek nuwalihi matawalla. Ya, demikian. Demi Allah, seandainya tidak ada hukuman di akhirat, yang ada hukuman di dunia, wis cukup sebagai hukuman. Ya, demikian. Ketika mereka tidak mau menghambakan diri kepada Allah, tapi menghambakan diri kepada mereka yang menghambakan kepada selain Allah, sungguh betapa hinanya. Ya, demikian. Tapi Allah Ta'ala itu zat yang maha adil, tidak akan membiarkan kesesatan itu berlalu. Pasti suatu ketika Allah Ta'ala akan tampakkan. Cari wong Jawa iki one-one wong Jawa nggih becik niku mesti ketitik kok. Allah niku mesti ketok lan ketara. Nah, ya, maka aja rugi ing dalem nandur kebencian. Aja waleh ing dalem ular-ular kesainan. Ya, kita teruskan. Jadi ayat ini jelas, orang yang menentang Rasul, mengikuti selain jalannya kaum mukminin diancam dengan ancaman yang sangat
Ancamannya adalah mereka dipalingkan, dibikin semakin jauh dari Islam, semakin jauh dari kategori mengikuti sahabat dan sunnah. Naam, wa nuslihi jahannam. Cukup ning donya ora enek teruse. Wa nuslihi sun bakal nglebok nih jahannam ing neraka jahannam. Wa saat lan elek jahannam iku masira tempat balike. Ya, tempat kembali yang terjelek adalah jahanam. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga kita dan juga kaum muslimin dari kehinaan itu. Amin. Wasyahid lan saksi huna saking ayat menika fi ing dalem dhammi Allah Ta'ala gabungaken mujanabati sabilil mukminin, ngedoi ninggalaken sabilil mukminin dalane kaum mukminin ila dumateng musyaqatir rasul, nentang dateng rasul. Ya, jadi di ayat yang mulia ini Allah Ta'ala gabungkan. Apa yang digabungkan? Digabungkan antara nentang rasul dengan mengikuti jalannya selain kaum muslimin. Digabungkan oleh Allah. Ya, listiqaqi hadza al-wa'id, ya, listiqaqi supaya tiang niku berhak hadzal wa'id ancaman menika. Jadi tiang niku diarani berhak diancam lek siji nyulayani rasul, loro satu nentang rasul, loro nyulayani dalane kaum muslimin. Kaum muslimin sing dimaksud para sahabat. Ya, listiqaqi hadzal wa'idis syadid, ancaman ingkang sangat. Nah, ma'a sartane ana sak temene musyaqatar rasul, nentang rasul wahdahu doktil. Iku kafilatun cukup bidzalika tiang niku diancam kalian ancam menika. Jadi sejatinya tiang niku nentang rasul niku wis cukup diancam, berhak diancam. Diancam kalian apa? Dipun plengosaken. Berancam napa? Dipun lebokaken neraka jahanam. Ning wonten ayat menika mboten namung diancam ketika mereka menyelisih rasul, namun diancam ketika mereka menyelisih rasul dan menyelisih jalannya kaum mukminin. Ya, demikian. Kama kados dene qala Allah Ta'ala menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah wonten ing ayat rintu surat Muhammad ayat ingkang nomor 3 kalih isinipun dawuh innal ladzina kafaru sak temene wong sing padha kafir wasaddu an sabilillah lan ngalang-alangi saking dalane Allah. Wis kafir ngalang-alangi saking agame Allah niku wis gandengan nggih. Ora mungkin wong kafir kok ndukung nyengkuyung dakwah sunnah, dakwah tauhid. Kafir model ngendi kuwi? Jadi kok jarene dakwah sunnah adalah didukung dan disupport oleh Yahudi dan terusnya. Kuwi Yahudi bener sing wis tobat. Ngokno kuwi. Ora mungkin wong Yahudi kok ndukung dakwah tauhid. Ya, dakwah tauhid itu lho mulosoro agamane Yahudi, mbleceti agamane Yahudi. Ya, menyebutkan bahwa itu adalah merupakan kedustaan. Bahkan di bulan baleni sasare wong sing sasar ora keluar, ora metu saking dalane Yahudi, saking dalane Nasrani. Dalane Yahudi ngerti ning balelo, dalane Nasrani ra ngerti ning sing penting gayeng. Jerene ngaji rasa, ngibadahi sing penting rasane ya lho. Tanpa dalil. Lha ngono jarene dakwah tauhid, dakwah sunnah adalah disupport dan didukung dana dengan Yahudi. Lek ngono berarti Yahudi beneh, Yahudi wis tobat. Lek wis tobat ora usah tok sebut Yahudi, Kang. Wong muslim kok disebut Yahudi, trimo sampean, aku ora trimo. Ya, kita teruskan.
Ngene iki mergo enek sing ngomong mulane tak jawab. Kita ulang malih. Innal ladzina kafaru sak temene wong sing padha kafir. Istilah kafir niku istilah syar'i. Dudu istilah gawe-gawean. Jadi walaupun enek wong aja sampean iki. Walaupun enek wong sing sepakat tidak digunakan istilah kafir karena dia adalah intoleran, ya bene sing sepakat. Kesepakatan mereka nggak enek gunane. Kenapa? Kesepakatan untuk melawan institusi itu nggak ada gunanya. Jadi hukum dan institusi itu digunakan untuk menata umat. Nah, agama itu di atas semua itu. Jadi kok enek wong sepakat yo dibusek kalimat kafir, nggak enek gunane, ora mesra omongane. Kenapa? Kesepakatan untuk menyelisih institusi. Institusi tertinggi adalah kitab. Ya, ini menurut seluruh agama. Anane agama itu adalah digunakan untuk menata. Ya, anane peradilan itu dan institusi adalah digunakan untuk menata, dan agama di atas itu semuanya. Ya, kita teruskan. Jadi kalimat kafir itu istilah syar'i. Ya, ndak usah wedi karo kalimat kafir. Wah, ini bukti nih. Innal ladzina kafaru wasaddu, lan kudu yakin lek wong Yahudi wong Nasrani niku kafir. Aja sampai nganggep imane wong Yahudi, aja sampai nganggep imane wong Nasrani. Apa maneh malah dukung nyengkuyung antara natalane. Lah saiki jajal sing didukung dan disupport oleh wong Yahudi Nasrani jajal sapa? Ahli tauhid apa liyane ahli tauhid? Ya liyane ahli tauhid. Walaupun jenenge kang liyani utawa laini. Nggih, kita terusaken. Ora mungkin wong Yahudi Nasrani kok dukung ahli tauhid. Niki vonis ayat kok. Innal ladzina kafaru, balik malih teng ayat. Innal ladzina kafaru sak temen wong sing padha kafir wasaddu an sabilillah, lan ngalang-alangi saking dalane Allah. Wasyakur rasulah, lan nentang ing rasul niku dadi gandengan. Kafir nentang rasul, ngalang-alangi saking agamane Allah. Nggih. Kok cing jagone jarene kok KTP-ne muslim, kok telung sifat niki enek. Berarti kowe iki karo wong kafir enek bedane, Kang. Lah nyapa? Iya ayate ngene iki. Adapun mukmin yang dukung lan nyengkuyung setya mituhu dumateng Kanjeng Nabi. Demikian. Wasaddu an sabilillah, ngalang-alangi saking dalane Allah. Wasyakur rasulah, ra trimo niku. Wasyakulan nentang har rasulah ing rasul. Mimba di sak sampune tabayana jelas lahum kang ngene wong-wong mau al huda pituduh. Petunjuk itu jelas. Quran nomor surate genah ayate pertelo, sunnah rawahu sapa artine piye, ya. La yadurullah, ora bakal bisa mudharataken Allah ing Allah. Ndak akan bisa mereka memudaratkan Allah. Tidaklah mereka memudaratkan kecuali diri mereka sendiri. Wa sayuhbitulan, Allah taala bakal menghapuskan amalahum ing amali. Ya, akan hapuskan Allah taala akan amal mereka. Padahal nyun sewu wong niku kafir tok ngono ae. Orang ngalang-alangi agamane Allah, amalane ditampa ora, sedekahe ditampa ora, apa mau melu-melu salatno ditampa ora, renek gunane. Nggih, padahal mek kafir tok ora ngalang-ngalangi, napa meneh ngalang-alangi, napa meneh nentang Rasul. Wallahu taala alam. Kita terusaken. Wa minha di antaranipun marawahu menapa ingkang dipun riwayataken Abdullah bin Luhai, dening Abdullah bin Luhai an Muawiyah saking sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan ana sak temene panjenengane iku kala sampun iku koma sampun jumeneng fina ing tengah-tengah kita kal mongko dawuh sapa Abdullah bin Luhai ana sak temene panjenengane iku kala, ya, Abu Sufyan jumeneng, Muawiyah bin Abi Sufyan jumeneng, faqala mongko dawuh
ala ngertenono inna Rasulullah sak temeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan jumeneng lajeng panjenengan palian paring nasihat. Isine nasihat, ala ngertenono inna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qama fina wis jumeneng ing tengah-tengah kita. Niki lho para sahabat. Ketika mereka mendengarkan nasihat dengan berdiri, mereka menyampaikan nasihat itu dengan berdiri. Itulah para sahabat, betul-betul ingat bagaimana posisi Kanjeng Nabi ketika menyampaikan nasihatnya. Karena mereka memang kaum yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Lah awake dhewe kira-kira kowe kelingan ora sing disampaikan memang. Aku mung gleyoran rodok ngantuk, dadi pedhot. Siji nama mboten padha awake dhewe karo para sahabat. Adoh ora mek kur siji, ora mek kur padha. Adoh kaduan dibandingne. Ya, demikian. Ala ngertenono inna sak temene man wong sing kana ana qablakum sadurunge sampean min ahlil kitab, saking ahli kitab. Iftaraku wis pecah ala sintaini wa sab'ina firqatan millatan. Jadi 72 milah sekta. Wa innalan sak temene hadhihi al milah agama iki sataftariku bakal pecah ala ing atase salasin wa sab'ina 73. Artinya umat ini lebih banyak lagi kemungkinan pertikaiannya. Ya. Nah, sintani wasabaun 72 golongan iku finnari ning neraka. Aja sampai nek kilang kalimat neraka-nerakane. Lho iki aku mek gur maca lho, Kang. Ding Nabi sing dawuh. Lek umat iki bakal pecah jadi 73, sing 72 pantan niki mlebune teng neraka. Ning nyuwun sewu. Ora kok diarani lek mlebu teng neraka niku bakal langgeng teng ngriku blas ora bakal iso ngrasakne swarga niku ya kliru. Sebab akidah Ahlus Sunnah nggih sinten kemawon ahli tauhid niku ora bakal langgeng teng neraka. Sing langgeng teng neraka niku namung wong kafir musyrik sing memang mereka adalah penghuninya. Ya, anapun ahli tauhid, walaupun apapun yang mereka lakukan dari dosa dan kesalahan, mereka masih berkemungkinan mendapatkan ampunan dari Allah dan dimasukkan ke dalam surga Allah Azza wa Jalla. Niku akidah ahli sunnah. Siji kalau akidah khawarij. Lek khawarij nglakoni dosa gedhe ya wis kafir ngono ae fonise. Beda karo Mu'tazilah. Lek Mu'tazilah wis mlebu nang neraka ora bakal iso metu. Ning nek Ahlus Sunnah sece. Ahlus Sunnah wong niku selagine ora ngalalne dosa ora dianggap kafir. Nggih, lek mlebu neraka sesuai dengan dosane, lek wis resik ya dibalekne teng swargane Allah Azza wa Jalla. Jadi tenonge kudu dilumahne, omongane kudu digenahne. Ora kok berarti lek diarani neraka niku berarti neraka-nerakane. Lah nyet mek guru maca eneke kalimat neraka ya diwaca. Nek mlebu neraka ora kok berarti kudu langgeng teng mriku, bab sing langgeng teng neraka niku namung tiyang kafir. Kita terusaken. Wa wahidatun lan sak pantan niku fil jannati ning swargane Allah taala panggonane. Wa iya lan utawi sak kelompok sing bakal kajamin swarga iku al jamaatu, yaiku al jamaah. Rawahu samun riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud al Imam Abu Dawud As-Sijistani wa ghairuhu lan liyane wa huwa lan hadis menika iku sahihun merupakan hadis ingkang sahih.
Waqad lan yakti temen taqaddama sampun kelatu. Artinya pembahasan tentang kualitas hadis ini dan kredibilitasnya dan kafabelnya sudah berlalu, bahwa hadis tersebut adalah hadis yang sahih, didukung maknanya oleh hadis-hadis yang sahih juga. Wasyahid lan saksi saking hadis menika huna ing riki mawasafa al firqa an-najiyah fi wasfi al firqa an-najiyah, ngenani sifatipun firqah an-najiyah bil jamaati, bilih al firqah an-najiyah sifat intinipun inggih menika al jamaah. Mereka adalah orang yang berjamaah. Wal udul lan boten nyebutaken an idhafatiha ilal kitab was sunnah. Ya, wal udul lan berpaling an saking idhafatiha, nyandaraken ilal kitab was sunnah, dateng alkitab dan sunnah. Jadi Nabi mengatakan firqah najiyah adalah jamaah. Nabi tidak mengatakan firqah najiyah adalah yang tamassaka bil kitabi was sunnah. Mboten ngaten. Ya. Ma'asartane annaha sak temene al jamaah la yumkin, mboten mungkin diarani al jamaah antakhruja kok metu anhuma saking Quran lan sunnah kot sama sekali. Jadi al jamaah niku yo para sahabat ndak mungkin titik ae. Nggih, sakilan ae metu saking sunai Kanjeng Nabi niku mboten mungkin. Al jamaah itu ndak mungkin akan keluar dari kitab dan sunnah. Wallahu taala alam. Ya, demikian. Wasirru dan rahasiane, kenapa Nabi kok mengatakan bersabda al-jamaah? Nabi tidak mengatakan bahwa mereka adalah yang berpegang teguh dengan Quran dan sunnah, sementara yang namanya jamaah ini nggak mungkin keluar dari Quran dan sunnah. Kenapa rahasia kalimat ini? Coba perhatikan kita. Wasirru lan rahasianipun fidzalika ing dalem menika sedaya yakmunu tersembunyi. Jenenge rahasia tersembunyi nggih. Nek jenenge ketok niku duduk rahasia. Rahasia Kang. Ning sudah menjadi rahasia umum. Oh kuwi duduk rahasia mati. Kuwi wis viral jenenge. Kula baleni malih. Wasiruran rahasianipun fidzalika ing dalem menika sedaya yakmunu tersembunyi. Ya, tersembunyi fitambi ing dalem pepeling alal jamaah ing atase kalimat al jamaah allati inggih menika jamaah ingkang fahimat us memahami nususul wahyaini, dalil-dalil wahyu kalih, wa amilat lan sampun ngamalaken bihima kanthi Al-Qur'an lan sunnah ala muradillah, cocok maplek kalih menapa ingkang dipun kersakne dening Allah wa rasulihi lan rasule. Jadi rahasianya kenapa demikian? Rahasianya adalah yang dimaksudkan jamaah di sini jamaah yang telah memahami Al-Qur'an dan sunnah, dan jamaah yang telah mempraktekkan Al-Qur'an dan sunnah sesuai dengan bimbingan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Walam yakun lan ora ana yauma idzin ing waktu niku. Waktu kapan? Waktu kapan? Waktu turune ayat, waktu Nabi dawuh niku. Nggih. Walam yakun lan ora ana yauma idzin di saat menika jamaatun kelompok. Nggih, illa ashabu Rasulillah, kecuali sahabat-sahabat Rasulullah. Jadi kelompok yang memahami Al-Quran dan Sunnah sesuai dengan bimbingan Nabi, bimbingan Allah Ta'ala, nggak ada saat tersebut kecuali para sahabat. Mereka lah al-jamaah. Ya, mereka lah yang terbimbing dengan bimbingan wahyu. Ya.
Demikian. Walidzalik krono iku sahaha sampun nganggep sahih sapa ahlul ilmi fi syawahid ing dalam saksi-saksinipun al-lafzul akhir lafat ingkang terakhir al-warid ingkang dugi fi hadal hadis wonten ing hadis min riwayatil hakim saking riwayatipun Imam Hakim wa ghairihi lan liyane Imam Hakim wa huwa inggih menika qaulu sallallahu alaihi wasallam dawuhipun Rasulullah fi wasfi ing dalem nyipati al firqati an-najiyati firqah najiyah at-taifah al-mansurah ma ana alaihi al-yauma wa ashabi ma utawi apa ae ana lan ingkang ingsun alaihi di atasnya al yauma saiki wa ashabi lan para sahabat ingsun. Itulah yang dimaksudkan al jamaah ya, mereka yang berada di atas cara beragamaku ya, cara memahamiku dan juga para sahabatku ya. Jadi ngeten niku wau. Nabi tidak mengatakan bahwa orang yang selamat, golongan yang selamat adalah golongan yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah. Ning Nabi dawuhne golongan yang selamat adalah al-jamaah. Sementara al-jamaah niki mboten mungkin kejaba ngugemi Quran lan Sunnah. Rahasiane napa? Rahasiane bab mboten wonten kelompok ingkang bersatu padu dalam memahami Al-Quran lan Sunnah lan ngecakni Al-Quran lan Sunnah sesuai bimbingan Allah Ta'ala dan Rasul kejaba jamaah Rasulullah nggih menika para sahabat. Wa minha di antaranipun ugi mawarada menapa ingkang sampun dugi marawahu menapa ingkang dipun riwayataken Al-Irbad bin Sariyah dening sahabat Irbad bin Sariyah radhiyallahu taala anhu qala panjenenganipun Irbad bin Sariyah paring dawuh isine dawuh wa'adha wis paring nasihat nggih na ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Nabi wis paring nasihat mau'izatan ing sawijine nasihat balighatan sing sangat mengena sangat mendalasar menikalah kedahipun lek enek kesempatan paring nasihat usahakno nasihatmu bener-bener nasihat sing mentes aja nasihat sing gedabrus ora enek isine. Terus napa meneh umate wis teko siap midhangetaken wallahi ini adalah amanah. Napa malih menyandarkan kepada agama Allah, demi Allah ini adalah amanah. Tidak boleh kita dusta mengatakan ini agama Allah, syariat Allah ning nyatane mboten. Kudu lek nyampe niki syariate Allah, agamane Allah kudu enek tuntunane. Ya, mekaten. Kita terusaken. Wa'adhana sampun paring nasihat. Jadi diarani mau'izah niku nasihat sing diiringi janji lan ancaman. Nikulah mau'izah. Nah ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Nabi mau'izatan kanthi nasihat balighatan sing mendasar mendalam. Istilahnya paling nasihat majleb zarafat sing bercucuran minha mergo krono nasihat kalau wau al uyunu piro-piro moto, artinya para sahabat menangis. Itulah nasihat yang diberikan oleh Rasulullah. Orang malah kecekah-kaan guyonan itu duduk nasihat Kang. Demikian. Wa wajilat lan gemeter minha krono nasihat kala wau napa al qulubu ati. Nikilah nasihat Rasulullah. Ya, nasihat yang muncul dari seorang yang takut kepada Allah. Nasihat yang muncul dari perindu Allah, perindu surganya.
Nah, faqala mongko Kanjeng Nabi dawuh, faqala mongko matur sapa Irbad bin Sariyah, faqala mongko matur sapa qailun sebagian ingkang tanglet. Mboten mesti Irbad bin Sariyah nggih, faqala mongko matur sapa qailun wong sing ngucap, ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi, ka'anna hadhihi kados-kados menika mau idzatu muwaddiin, nasihate tiyang sing bakal pisah. Dados para sahabat niku krasa Kanjeng Nabi lek paring nasihat kaya ngene, engko sanuke gek-gek Kanjeng Nabi badhe kondur dhateng Allah taala, kapundhut dening Allah. Famadza mongko utawi menapa? Famadza mongko utawi menapa iku ta'hadu ilaina sing jenengan paring nasihat dumateng kita. Apa yang engkau tekankan nasihatnya kepada kami wahai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faqala mongko Nabi dawuh, usikum aku wasiat marang sampeyan bitaqwallah supaya netepi takwa. Usikum aku wasiat yang sampeyan bitaqwallah supaya netepi takwa. Wa sam'i lan ngrungokne wa taati lan taat. Tetaplah di atas ketakwaan, senantiasa mendengar dan taat. Aja ngrungokne ning maksiat kaya sinten Bani Israil, panggah Bani Israil. Lah piye jarine dituduh kene dibiayai Bani Israil. Lah mosok dibiayai Bani Israil ngalor ngidul ngetan ngulon dagange mek guru ngelek-ngelek Bani Israil. Beneh ora ngono sing dibiayai. Ya, demikian. Ya, demikian. Usikum jeung Nabi dawuh, usikum kuwasiatne marang sampean di takwa Allah supaya ngugemi takwa. Wasam'i wa ta'ah lan ngrungokne lan taat, aja ngrungokne ning brengkele, aja ngrungokne ning maksiat. Wa in walaupun abdan habasian sing mimpin sampean budak habsi. Budak habsi niku wong Habasan niku ireng-ireng. Kentole cilik-cilik niku wong Habsi nggih, ciri-ciri wong Habsi ireng-ireng. Rambute keriting, sikile kecete cilik-cilik niku wong Habsi. Walaupun kuwi sing dadi pemimpin, sampean kudu bangga sami'na wa ata'na. Demikian. Bab dengan mendengar dan taat itu adalah terjaganya keamanan, terjaganya stabilitas baik politik, sosial, keamanan dan ketahanan, atau yang disebut dengan Ipolexos Budhankam. Ipolexos Budhankam. Ideologi juga terjaga. Wong niku lek panggah perang, ideologinya terjaga mboten terjaga. Salat yo ora iso tumanina. Jadi awake dhewe niki alhamdulillah nang negeri Indonesia, negeri yang luar biasa. Niki merupakan amanah saking Allah taala. Nggih, azan sak wayah-wayah lek wis wayahe ora dilokne wong gendeng nggih to. Aja lurung wayahe ya kliru, sing kliru ora sing ngelokne. Sing kliru niku sing dilokne. Nggih, ngaji sak wayah-wayah alhamdulillah ora nek wong sing ngelokne. Nggih, kita bebas-bebas saja. Walaupun wayahe wong turu, sik to turune dijokne mang saiki aja turu seh. Nggih, kita terusaken. Nggih, terus primbon malih. Kita ulang malih. Ya, taat, mendengar dan taat. Karena dengan mendengar dan taat terjaga stabilitas. Stabilitas ekonomi, stabilitas ketahanan, stabilitas keamanan, stabilitas dalam kita beribadah. Ini luar biasa, nikmat keamanan. Kita terusakan. Wasam'i wa ta'ah wa in ta'amara alaikum abdun habasiyun, walaupun sing mimpin budak Habsi, wis budak bisa, ora budak Arab, budak
Habsi. Jadi NM gur minus ning untuk dalam rangka stabilitas, maka taat itu adalah keharusan. Siapapun yang menguasai ya sampai pada tampuk pimpinan, maka dia punya hak untuk ditaati. Ya, demikian. Itulah akidah Ahlussunnah. Bahkan mentaati pemimpin itu bagian dari akidah. Bukan bagian dari muamalah. Dan ini yang membedakan antara Ahlussunnah dan selain Ahlussunnah. Lek dadi Ahlussunnah itu tenanan, ora usah kawinan, ya dah. Nah, Ahlussunnah dalam berakidah, liyane Ahlussunnah Khawarij dalam berpolitik dan bernegara, kuwi jenenge keliru. Jadi, kita terusakan. Nah, fa inna wa sak temene man sapane wong ya isik sing jek diparingi urip mingkum saking sampean bakti sak pungkur ingsun fasayara yakti dhewe bakal ningali ikhtilafan katsira perselisihan ingkang kathah niki mun dados sunnatullah nggih pilih benjing akhir zaman bakal terjadi perselisihan. Ning jeng Nabi lek ndawone enek perselisihan mboten mendel meneng macep mboten, ning dawuhne paring tuntunan piye solusine lek awake dhewe nemoni tekane zaman sing sampun dipun sebutaken cirinipun. Nabi dawuh fa alaikum mongko wajib kangge sliramu kabeh bisunnati ngugemi sunah ingsun ya wa sunnatil khulafa'i al-mahdiyyin ar-rasyidin lan ngugemi sunahe para sahabat ingsun al-mahdiyyin sing pinaringan pituduh ar-rasyidin sing pinaringan bimbingan. Tamasaku gegocilana sapa sliramu kabeh biha kelawan sunnah niku wau wa anzulan gegeten digeget nggih aja mek kur dimut nek dimut engko mlebu serut alaiha ing atase sunnah bin nawajidhi kanthi gigi graham niku gigi bam sing gone ning mburi dhewe lek geget iso rasa aja sampe digeget karo untu seri lek untu seri ya perotol kuwi untune. Mergo untu seri ora dingin guna ning geget, ning untu seri iku dingin nyacah. Ngono nggih. Dadi untu niku cacahe 32 niku kabeh enek fungsi lan gunane. Kita terusaken. Nggih, demikian. Wa iyyakum lan dono dening sliramu kabeh wa muhdatsatil umur, perkara-perkara sing anyar sing dienek-enekne. Fa inna monggo sak temene kula muhdatsatin sedaya perkara sing dienek-enekne iku bid'atun merupakan kebid'ahan wa kullu bid'atin lan sedaya kebid'ahan iku dolalatun sasar. Ya, rawahu sampun riwayataken ing atase hadis sapa Abu Dawud al-Imam Abu Dawud As-Sijistani wa ghairuhu lan liyane wa huwa lan hadis menika iku sahihun merupakan hadis ingkang sahih waqad lan yak ditemen takot damang wis keladu artinya pembahasan tentang kafabel kualitas kredibilitas hadis menika sampun berlalu. Kita terusaken wa saidulan intine saking hadis menika seksine saking hadis menika huna wonten mriki fil jam'i ngendi Kanjeng Nabi nglempakaken baina antarane ittibai as-sunnati ngikuti sunnah an-nabawiyah wa sunnatil khulafa'i ar-rasyidin lan mengikuti sunnah khulafaur rasyidin. Niki saksinipun Nabi gandengne antara mengikuti sunnah Rasulullah lan sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiyyin summa sak banjure ta'amal. Ayo saiki njajal diengen-angen gunine ngakal dinggo ngangen-ngangen nggih aja didelehne aja dipepesi
Aja diistirahat nih bab nyuwun sewu sebagian saking jamaah tertentu keluar-keluar ngene lek mlebu kene ya kudu akal dipepesi tunduk patuh marang imame lan ijtihade imam. Ijtihad niku kadang bener kadang salah. Kayak piye kok kudu diikuti? Engko gek sing salah masa ya diikuti. Lek slendro kabeh. Kita terusaken. Suma sabanjure ta'amal yuk diangen-angen. Kaifa kepriye ja'ala an-nabi sallallahu kanjeng Nabi ndadekaken kalimat tahu kalimatipun hadhihi menika wasiyatahu dadi wasiate. Nabi menjadikan kalimat ini sebagai wasiatnya. Nah, li umatihi kangge umatipun min ba'di sak sampunipun Kanjeng Nabi. Lah nyapa? Li ta'lama supaya sampean ki paham ngerti alias jelas sidqul qaul benere pendapat benere ketetapan bi asalati hadzal manhaj. Pilih manhaj niku ora manhaj abal-abalan. Ning manhaj niki nek asline nek dalile nek tuntunane. Jadi orang kok jarine mazhab salafi adalah dicetuskan oleh Muhammad bin Abdul Wahab dan diikuti oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah niki slendrone double. Lah nyapa? Lah kok Ibnu Taimiyah jarine mengikuti Muhammad bin Abdul Wahab. Duduhne wong ora tau belajar sejarah. Nggih. Ini jenis diwolak lan diwalek. Ya, begitu dan seterusnya. Itulah ahli bid'ah. Sing penting lakukan dagangane laku, sing penting aja sampai dagangane liyan payu. Ning jenenge kebenaran niku bakal lumili. Dakwah salaf itu pasti dinamis, tidak statis dia. Semakin dia dibendung, semakin dia dibenturkan, dia akan memberikan percikan-percikan, pencerahan-pencerahan bagi umat yang dengannya umat akan mengetahui kebenaran. Nah, ya demikian. Summa sak banjure ta'amal ayo diangen-angeneh. Kaifa kepriye qabala Nabi menghadapi al-ikhtilaf anane perselisihan. Biltizami ala hadzal manhaj supaya awake dhewe ngugemi manhaj menika. Ya, Nabi menyebutkan adanya perselisihan. Nabi menyebutkan solusi. Solusinya apa? Ketika ada perselisihan, solusinya adalah berpegang teguh dengan manhaj ini. Memahami Al-Qur'an dan Sunnah dengan pemahaman para sahabat. Li ta'lama supaya sampean ngerti. Ana sak temene dhabita fahmi salaf sak temene naam konsekuensi memahami dengan pemahaman salaf iku sababin najat merupakan sebab keselamatan minat tafarruqi saking eneke perselisihan. Berselisih ayo balik aja dipahami Al-Qur'an dan Sunnah dengkul dhewe apa meneh dengkule papa enek dengkul sing lincip aja sampai dipahami karo dengkule dhewe-dhewe, dipahami karo piye carane para sahabat memahami. Ya, demikian. Qala Syatibi dawuh sapa Imam Asy-Syatibi. Faqarana sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi gandeng nih. Kamataro kados sampean tinggal iki ambak. Nabi gandeng nih seperti kita lihat sendiri. Nah, ya. Sunnatul khulafa'i ar-rasyidin ing sunnah khulafa' ar-rasyidin bi sunnati kelawan sunnah Kanjeng Nabi. Allah menggandengkan antara sunnah khulafa' ar-rasyidin dengan sunnah Rasulullah SAW. Wa analan sak temene min ittiba'i sunnatihi termasuk bagian mengikuti sunnah Kanjeng Nabi iku ittiba'u sunnatihim ngikuti sunnah para sahabat. Ngikuti sunnah khulafaur rasyidin. Wa anal muhdatsati lan sak temene perkara-perkara sing dienek-enek ning dalam agama iku khilafu dzalik beda karo niku alias ora padha.
Laisat ora minha termasuk sunai Kanjeng Nabi fi syai'in walaupun setitik. Perkara-perkara sing anyar kok diarani bid'ah hasanah, ngutangeh tur lamun. Ora mungkin. Nek mengikuti sunai Khulafaur Rasyidin itulah maklek padha karo mengikuti sunai Rasulullah. Nabi kok ngono, monggo dipun terusaken. Dawuh sapa Imam At-Syatibi li annahum sebab krana para sahabat radhiyallahu taala anhum fima sannu ing dalem napa ingkang mereka sunahkan Khulafaur Rasyidin maksudipun imma ana kalane iku muttabi'un, mereka adalah mengikuti li sunnati nabiyihim dumateng sunai nabine. Khulafaur Rasyidin tidak mungkin menyelisih sunnah Nabi. Nah, alaihi salam nafsaha blek maklek kalian sunnah wa imma lan ono kalane kemungkinan kedua ittabi'u yattabi'u muttabi'una padha ngikuti sapa khulafaul ar-rasyidin lima terhadap menapa fahimu yang mereka pahami min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam saking sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil jumlah ing dalam globalipun. Contohnya azan kedua ketika salat Jum'ah, maka ini tidak menyelisih sunnah. Ketika manusia itu tersibukkan dengan berjual beli di hari Jumat, maka Utsman bin Affan mengadakan azan sebelum azan pertama. Dan tempatnya di mana? Di Zaura. Apa itu Zaura? Tempat yang tinggi dekat dengan pasar. Ben padha sadar lek iki ngono dinane Jumat. Lang niku ora mepet karo sing jenenge azan pertama mboten sing dilakoni Utsman. Dadi Utsman niku ora nglanani bid'ah ning nglakoni napa? Sunnah. Nggih, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi ingkang dipun lampahi dening Umar bin Khattab. Dadekne salat tarawih menjadi satu dan diimami oleh seseorang. Di mana sebelum itu kabeh niku lek salat tarawih ya selentit-selentit kono wong pira, kono wong pira, kono wong pira. Lajeng dikelompokne kali Umar bin Khattab. Bibar dikelompokne dijadikan satu imam, Umar bin Khattab ndawuhaken nikmatul bid'ati, nikmatul bid'atu hadhihi. Saapi-apike barang sing anyar ya iki lho. Ning napa sing dimaksudnya Umar adalah bid'ah? Mboten. Sing dimaksudnya Umar bin Khattab bid'ah adalah hal yang baru. Sebab semenjak Rasulullah SAW mboten medal ngimami dumateng para sahabat, mboten enten sing lakoni salat tarawih berjamaah. Lajeng ten zaman Umar diwenekne malih. Lan sing dipun enekne Umar niku barang sing anyar apa ya tau dilakoni Kanjeng Nabi? Ya wong sendreng ditakoni kok meneng. Nah, tos dilakoni Kanjeng Nabi. Nek ngono bid'ah nawasane ya dudu sunai Kanjeng Nabi. Jadi apa yang dilakukan Umar mengumpulkan dalam satu imam itu adalah sesuatu yang sudah diamalkan oleh Rasulullah, bagian dari sunnah. Ya, bukan kebid'ah. Wallahu taala alam. Kita terusaken. Ya, mekaten. Kita ulang malih. Jadi apa yang dilakukan oleh Khulafaur Rasyidin ada kalanya memang benar-benar mereka mengikuti makpelek sesuai kali sunnah Kanjeng Nabi, atau ada kalanya mereka mengikuti sunnah tersebut secara global. Ya. Nah, wa tafsilan secara terperinci ala wajhin dalam cara yakhfa ala ghairihim sing samar kangge wong liya mislu seperti itu. Jadi yang liyane ora paham, ning lek wis diangen-angen, oh iya bener ya Umar bin Khattab iki. Oh iya bener ya Utsman bin Affan iki. Begitu dan seterusnya. Ya. Wallahu taala alam. La zaidatan ala dzalik, mboten kok nambahi sunah Kanjeng Nabi, mboten mungkin para sahabat nglakoni niku. Waqat lan yakti temen ja'al tu hadhihi an-nusus, dalil-dalil kita dadekne minan nadhair termasuk contoh-contoh wal adilah lan dalil-dalil ala taksili ma'ana bisadatihi.
dukung nyengkuyung dadi dalil apa sing tak sebut nih. Napa? Memahami Al-Qur'an, memahami sunnah adalah dengan memahami dengan pemahaman para sahabat, para salaf. Ora dipahami karepe dhewe-dhewe. Lianane sak temene aku wajadu nemoni Ibna Al-Iz Al-Imam Ibnu Iz Al-Hanafi naza'a biha inda syarhihi qauli Tahawi panjenengan nyebutaken ari kalian jelasaken dari Imam Tahawi wa nattabi'u sunnah lan kita mengikuti sunnah wal jamaah wa najtanibu asyudzuz wal khilaf wal furqah lan kita ngedoi asyudzuz barang sing aneh wal khilaf lan perselisihan wal furqah lan perpecahan. Kita ulang lagi, apa yang diamalkan oleh para sahabat, para khulafaur rasyidin tidaklah disebut aneh, tidaklah disebut penyelisihan, dan di dalam seorang itu mengamalkan sunnah tidaklah disebut sebagai keanehan, ya. Tapi itu adalah merupakan keharusan. Makaten mbok bilih menapa ingkang saged kula aturaken dari poin-poin yang kaitannya penyempurna dari pembahasan pokok yang ketiga, yaitu mengikuti Alkitab dan Sunnah ala fahmi salafil ummah. Kemudian pembahasan selanjutnya adalah praktek nyata bagaimana penerapan itu semuanya, dan insya Allah akan kita baca pada pertemuan yang akan datang. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.